nyebar lho. Mati. Entek karo sitok kuwi ya. Wong mesti karo sitok. Engkar sak ngene iki. Untung nang angin ya, ora nang angin denget-denget neh. Anyene kan tak. Tak. Ya isek ora ithik kae. Nggawa neh. Oh, kalon putih kae tak kalon. Nggawa loro kare kok. Hawane panas ae eneng angine kan ora nemen-nemen. Tak loro. Harine 70. Enak nyebar kak. Lekas ngene iki kok. Ora nyerimpeti, heeh. Pun nyambah nika ya rada nggih. Sampai ditumpuki lur. Bare dikrukuk tutup layar. Niki. Patang dina dibuka diler. Wah, malah saya. Kula kadang ya sak aku nika kula beki. Iyalah kerep biyen. Kadang ya tuwa keri. Arek nutupi. Layar lho. Layare pundi, Mbak? Lur. Sawe dikrukuk ngene iki lho. Bendang tukul. Tang dina lagi tinta.